Halo rek, kok weman wong jarang ngerti padahal panggon iki tematik ala Bali, pemandangan sawah serta pegunungan gak ada teko Surabaya. Akses menuju panggone pun sebenarnya sangat strategis, jalanannya yo alus. Dek kene ku cocok ngajak keluarga besarmu, konco-koncomu rame-rame gawe menikmati suasana healing nyaman. Tentune panggone ono area indoor outdoor sing juwembar banget rek. Panggone nang kene ku juwembar rek, ono bangunan joglo agung serta rumah limasan. Sing gare aku salut, bangunane megah koyo ngono tapi makanane cuman mulai 18.000 khas Nusantara Bali. 18.000 kok oleh nasi jinggo Bali plus jeruk kintamani lho mbok wati tok kan. Dek kene ku hawane bener-bener syahdu sejuk koyo ngene. Apa maneh megahe joglo agung iku iso dirasakno dek kene serta ono rumah limasane rek. Parkirane juwembar nang kene gak usah khawatir awakmu nggo helikopter, pesawat, bis sembarang kalir iso. Tema panggon iki ku dhewe iso healing sambil menikmati cita rasa kulineran khas Bali. Panggon iku ono ruang VIP indoor, ono area bermain anak. Pokoknya kabeh lengkap nang kene bener-bener nyaman banget, dilengkapi karo musola rek. Dadi konsep nang kene ku makanane ala Bali tapi konsep panggone ku ala Jawa lho. Menurutku iki percampuran budaya sing unik ditambah panggone bener-bener suasanane di pinggir sawah dan di apit gunung. Iki lho menu anyare mereka. Pilihane ku ono nasi jinggo Bali plus jeruk kintamani cuman 18.000, nasi ayam bakar Bali plus jeruk kintamani cuman 29.000, karo nasi campur Bali plus jeruk kintamani cuman 35.000. Sing paling tak senengi nang kene tentune murah dhisik lah, 18.000 oleh nasi jinggo sing selengkap iki lauke enak, bumbune gurih otentik khas Bali. Mari ngono ndek kene ono nasi campur Bali plus es jeruk kabeh pokoke serta ono nasi ayam bakar khas Bali rek. Ukuran ayam bakarin ndek kene ku gede, dagingnya empuk, tebel koyo ngene. Bumbu bakaran iku sedikit pedes tapi dominan manis gurih rek. Nah, saiki kan hawane lagi adem, paling mantep nang kene mangan mie kuah ubud. Modelan mie kotak-kotak gepeng koyo ngene, kuahe sedep banget, bumbune kroso. Terus lek es ndek kene aku pesen es campur Bali 35.000 kok oleh sak mene akeh lho rek. Ngombene nang kene tentune komplit karo es jeruk kintamani sing seger serta lek kopi aku tuku es kopi susu dayu 30.000 tok. Tentune dengan sajian tempat luas iku dan api, nilai plus nang kene ku menune bervariatif, regane sangat terjangkau. Iki lho daftar menune, kalian iso langsung delok dhewe. Dadi panggon iki jenenge Angon Jiwo sing lokasine ono di Taman Dayu rek. Ancer-ancere metu teko gerbang tol Pandaan kok lurus saya sampai ketemu perumahan Taman Dayu, awakmu mlebu kok langsung. Wis mari mlebu langsung meloki dalan lurus hawane Taman Dayu sing syahdu sampai ketemu cagak kuning telu iki belok kiri ojo mlebu lurus. Mari belok kiri kok lurus, saya panggone di sebelah kiri sadurunge jembatan warna biru iki. Angon Jiwo Taman Dayu iki lokasine ono di Jalan Indrokilo nomor 32 Bulu Kandang Prigen Pasuruan. Dadi iki salah siji cabange Angon Jiwo sing lokasine ono di Taman Dayu. Langsung gas kamrene yo rek.